Waya diasar alat utama sistem pertahanan alias alutsista tempur perburuan rambanisasi yo. Iki arite di tipe arit iki AK-57 rek. Ya iki rahasia satset para pemburu rambanan iki. Lek alate jojis landep, berburu iso cepet. Teknik-teknik sing tak gawe iki teknik-teknik turun temurun dari Mbah Buyut iki. Jadi rahasiane arit ku landep yo warisan teko leluhur. Sadurunge berburu rambanan iki aku yo kelingan lho. Ternyata karakku sing tak jemur 2 hari kemarin iki ya wis garing, wis ready yo. Jadi diwae dikumpulno. Nek wis dikumpul lumayan akeh iki ready untuk dijual. Lumayan timane dibuak mubadir yo karena dijual, kadang yo dikonsumsi maneh, dicampuri opo ngono yo. Jadi ben gak sampai buak-buak soalnya eman. Oke bolo, alutsista tempur sudah ready, karak-karak juga sudah terkumpul. Lanjut giat berikutnya.